Ayo dina sak mangko wadya bala saking Yaman. Budhal menyang praja Mekah, gempuren Mekah, dadekno bumi angus Mekah. Ya nek kaya ngono, enggal martabata ing dalan sing bener. Ya iku ajaran agama Islam. Ya Umar. Aku gak esuk gak sore gelem mlebu ajaranmu agama Islam. Pokok aja kok gawe lara ya. Nek ngono dinane iki rungokno. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Allahu Akbar. Perkenalkan, nama saya Hendra Kurniawan dari Sukolilo, Kecamatan Wajah. Saya memerankan tokoh Prabu Kopah. Ini adalah cerita Menak. Saya dari Sanggar Mantraloka Japong. Nah, Prabu Kopah ini menceritakan tentang seorang raja yang haus dengan kekuasaan. Dan saya di sore hari ini memerankan peran tersebut dan atensinya sangat meriah sekali. Terima kasih. Tapi saya lihat kok sama nggak begitakan, tapi tenang, agung, kayak gitu. Ya, seorang raja itu nggak harus begitakan dan semua. Kita juga seorang raja harus berwibawa juga, Pak. Gitu. Mulai belajar nari. Saya mulai belajar nari itu tahun 2015, Pak. Iya. Sekarang dan umur berapa sekarang? Sekarang umur 30. 30. Mantap. Oke, terima kasih, Pak. Ya. Terus ya. Terima kasih. Sasat parang jujukane wong sak donya ora sinten ta ingkang warni nengge Prabu Abdul Muthalib ora tukang menang lenggahe gampar kedaton Praja Medayin menang merbolan menang Amisesa Bangkang suamipun sang Raden Amir Amsal Kangen gerake wadya bola sak negara Medayin yen katonton sane para wadya persis kaya samudra daratan asri ijen sakurmatan suarane sangat Oh
langkung runteng tiasira ini wong pinata ira tinon katon datan panon rat Tripandira kusananya wasana yen kagagas kinale sajroning dangsat kaya sadumbuk jemarnya jagat yana tejo lampah waluya yana tejo lampah waluya kudu petenging grana petenging sanjata campur prawara sanjata campur prawara Yai Hamir Hamzah sliramu apa wis krungu marang tingkai lakune Prabu Kopa kang tumindak sawenang-wenang wani nyelewengno bondo upeti lan tumindak sakwiyah-wiyah marang para kawula. Nun dalem sampun mireng kabar kang sumebar napa kang dados tingkaipun Prabu Kopa sajak boten sakmestinipun sinuwun. Mula kang sapa iku Yai Amir Hamzah sliramu ndak utus ngupadi papan dununge Prabu Kopa supaya balekno wujude peti sing digawe sakwiyah-wiyah dening Prabu Kopa supaya gelem ajaran Islam aja lali Kakang Umarmaya dalem sinuwun. Dadak udan barang niki wae sinuwun. Lek untunge lha enten kula niki lek ya tak terang ta sinuwun. Aja katinggalan sira uga budhal bareng lawan Yai Amir Hamzah. Yen ado cedhak lamun cedhak adana Purbawasesa ndak pasrahna marang sira sekarone. Sendika dawuh sinuwun. Tapi niki angsal jajan apa mboten niki sinuwun? Kula niki kadung sangu gebok kathah lho lek mboten jajan ya eman-eman apa mboten mriki niki. Bayarane niki mengke ditandakne sinuwun. Lajeng bidal benjang menapa sinuwun? Ora ketang colok lintang sabu ngombor rambatan pun dak budal dina sak mangku. Tak balang pangestu Yai Amir Hamzah lan sira Umarmaya. Kacarita nalika semono sabda pandhita ratus pisan ngucap dadi datan wala-wali pindha Wikresna kang tetes sing gancang seta. Pustan kenaning lumeber budhaling wadyabala saka ing Medayin yen tinruju kaya dening anyapu angin.
sumangkar mundur dening aku ya ingsun macan ning alah ya ingsun macan ning alah nek sajak kaya ngene sak bendina lakon dadi wong sugih sak jagat aku ya nanging kaya kurang rasane nek durung bisa nelukno Mekah ya ngono tak gak Kakang Pate Jalal leres Kang Dadratur sampeyan sinuwun sak saged-sagedipun gelar jajan supados sampeyan menika dados ratune tiyang sak jagat lakon dadi wong sugih aku ya aduh alah dadi wong sugih barang wong sik tas entuk upeti ngene wis anu are utang 200 durung balik sinuwun iki ya opo tak rewangi nggawa boneka ngene mbok menawa didol payu asinun omong opo sliramu mboten niki lho lha jenengan purun be damel yogane jenengan tadi jenengan ngoten lho pun 350 kula culne ambak kaya ngeten niki oh kurang ajar paman Demang dalem sinuwun wonten napa sinuwun sliramu ngerti apa gak nek dinane iki aku entuk upeti saka Praja Medhayem lah upeti iku mau bakal tak kanggono seneng-seneng sak wadya balaku tak gawe keplek kecek dadur remi kiyu-kiyu paman Pati ya kama itu lek ratune Sito iki anjene lek gak disambi karo Ki Ngunaga gak sugih ngene temen-temen ya temen ya niki ajeng ten pundi to Den mangerti ya paman Demang dinane sak mangko aku kepingin ngejur-jur Praja Mekah sebab wis dadi ilo-ilane wong biyen nek iso ngejur Mekah kelakon dadi ratu sugih ratu digdaya sak donya oh nggih wah rusak lek carane ngeten niki mboten cocok kula niki sinun wis perkara cocok karo gak dinane iki sliramu nderek marang panjenenganku bab menawa mengko sliramu entuk sesugih saka aku mbok menawa donya brana tak kekno marang sliramu paman Demang aduh paling ya mek 10 lek gak 15 tiwas nek ngejer lho ditu mboten cukup Den yo cukup no man iya ya bener-bener nek ngono wadya bala saka ing Yaman wadya bala saka ing Yaman kon durung mangan ta rek wis tak kei kaya ngono kok sik kurang ae ayo bengok sik banter wadya bala Yaman lah nek ngono ketok nyombotno panitia ya ayo dina sak mangko wadya bala saka ing Yaman budhal menyang Praja Mekah gempuren Mekah dadekno bumi angus Mekah ya
pacarita nalika semana budhaling Wadyabala saka nagri Yaman sasat bisa ngobano bumi lapis pitu suarane bedhil kaya ampuan suarane bronton kaya brang-brangan nah hentya kang cinarita mboten kadhe kang mapaning alun-alun praja Medayin Sang Amir Hamzah ngawe dipati Nayaka Sawa persis kaya samudra nglepi daratan. Padha keluro Kakang Umarmaya yen awake dhewe mung budhal ijenan tangel lamun bisa nandingi Prabu Kopa Kakang. Lah, napa digawane arek-arek Den? Ben katanya lewange gak ijenan. Popong niki wae beto isine wong 8 mas diseni mek wong 8 cukup dengan katane Den. Gak ngoten lho Den, nyun sewu ta. Awake dhewe iki ajenge madosi Prabu Kopa. Ten pundi paman dununge Prabu Kopa? Nggih lek ten omah. Lah lek dolen, lho lak iki lho rekote napa meneh nak niki minggu lho Den. Sing atos-atos. Iya Kakang. Sajak-sajake dina samangku. Para Wadyabala saka Yaman budhal marang Praja Mekah. Kepingin bumi angusna Mekah. Lah mengko dhisik ta Den. Sampeyan niku ro kabar saking pundi? Lah wong acare nembeni iki kok ngerti lek ajeng loro niku lho saking pundi? Ya Kakang aku wis dhewe karo arek-arek kok Kakang. Lah iki nggih. Kapil, mengke Bapak Wadyabala kok gawane wong sak kata-katae sak akeh-akeh. Wong arek-arek niku lho aja maneh kok entuk bayaran. Lah wong gore entuk bakso iki lho pun jalan kok, Gus. Iya Kakang Umarmaya. Budhal Wadyabala sak cukupe mbok menawa bobol borote lelakon. Oh, gampang pun hampir. Arek-arek niku mengke gelem budal. Aja maneh kok bakso. Gedene banyu putih iki lho purun Den kok tau kok jare kula mengke.
Yo kakang enggal budal warga bapa demedayin yo kakang. Beres, Gus. Ayo rek mangan rek. Aja males-malesan.
sajak kandel kang dadi kulitmu ora wedi marang dosane Gusti Allah taala. Omong apa ya Mek Ramsah? Percaya apa sliramu bak dosa parat? Mangerti yo. Upeti kang diwenehi saka Praja Medhayi niku kudune digawe sarana pembangunan lan nentremke para wadya kang nandhang kecingkrangan. Ora malah kok pangan sak golonganmu. Dadak melu cawe-cawe lanang-lanang dhewe sliramu. Ayo, dinane iki gelem balekno upeti apa gak? Besok ora, saiki yo ora. Kelakon ketandangan dening aku kecocotan parat. Kaluputanku lan aku wis ngaku kalah marang sliramu. Wis sampun aja kok tandangi lara kabeh awakku. Aduh, golekno pijet rek, golekno pijet awakku. Nek kaya ngono enggal martobat ing dalan sing bener. Ya iku ajaran agama Islam. Ya Umar. Aku gak esuk gak sore gelem mlebu ajaranmu agama Islam. Pokok aja kok gawe lara ya. Nek ngono dinane iki rungokno. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Gak ana pangeran liya kejaba Gusti Allah Taala kang dadi pangeranmu. Lan Nabi Muhammad iku utusane Gusti Allah. Allah